Balik meneh karo aku Carik Bagong Multi Talent ya. Saiki aku lagi neng kantor pas enek acara PKK. Kok yo pas, aku yo seneng pecel lele. Pecinta cewek lemu-lemu. Mulane bojoku yo lemu karena kanggoku menikahku yo menikmati nikmat Allah. Oke? Ya. Video saiki tentang kegiatan PKK ning desaku, Bro. Video iki cocok banget kanggo wong sing bejo. Bejo ning kene iki gak untung ya, tapi bertahan jomblo. Syukur-syukur kanggo cowok sing gunawan. Sepurane gunawan, gundul yang menawan maksudnya. Pak Carik Bagong ya njaluk ngapura, pirang-pirang dino gak iso gawe konten. Ceritane aku lagi loro moto lan kudu istirahat total iki. Bro. Ojo salah sangkase, iki dudu amarga dijotosi warga lho ya. Yes, amarga nginte, sorry, amarga kewan cilik pas maghrib aku sepedahan. Nek dhisik aku ya tau bonyok ngene iki amarga dijotosi warga. Jadi gak salah sih amarga blonjone kedisiken aku. Mosok kok blonjo kok kena jotos kan ya lucu. Memang sih blonjoku yo pas toko urung dibuka. Ya, tapi ya wis lah nek warga nganggep aku salah ya gak apa-apa. Sing penting saiki blonjo ya nunggu tokone tutup. Oke, aku tak izin nganggo kacamata meneh ya ben nyaman gawe konten. Tetap semangat dan berkarya. Jangan lupa like, share, dan subscribe-nya lur. Oke seluruh iki acara PKK sing tak omongno mau. Nah, kabeh iki mau iki bojone Carik Bagong kabeh lho ya. Nah, kenapa? Do ngerti apa ora? Kenapa kok ibu-ibu ning kene dadi bojoku kabeh? Amarga kabeh iki mau bojone wong. Lah Carik Bagong kuwi kan ya jenise wong to ya. Dadi kesimpulannya ya ibu-ibu ning kene iki bojone Carik Bagong. Ngomong-ngomong masalah bojo, aku ya tau duwe pengalaman, Bro. Saking ganasku nek angger njaluk jatah, bojoku nganti ngekeki syarat. Syarate gelem jatah nek dinone awalan huruf S kaya Senin, Selasa karo Setu. Nah, nek gak gelem awalan huruf S, ya aku kena denda. Nah, pas kuwi aku kan mulai ngaji. Sunah Rasul malam Jumat, Bro, jarine. Langsung aku mulai njaluk jatah. Bojoku takok, "Dino apa iki?" Tak jawab, "Sumat, Mah." Lah kok enek dino Sumat jare bojoku. Carik Bagong kok ape ngapusi bojo. Nah, sebagai cara multi talent ya kudu iso golek celah hukum no. Nah, iki acara utamane kegiatan PKK ning desa. Ning arep ana Bu Camat sing ayu. Sepuntene Pak Camat ampun pecat kula nggih. Kula mboten purun Carik Bagong dadi Bagong pengangguran. Acara PKK niku mengko badhe dari acara PKK, Mbah. Ora ya. Mboten. Monggo penyanyi niku ora apa. PKK kali wae. Oke guys, ya iki kegiatan PKK ning desaku. Aduh, mataku cek loro guys sih. Penutup, tetaplah sayangi bojo kaya pengantin anyar. Ojo kaya kancaku, bojone lagi masak kasinan. Nah, pas zaman awal-awal nikah ya sedih banget sayang. Nah saiki mbok kae bumbu pil apa piye kok asine ngene. Oh, nek wis tuwa malah kaya mbah iki engko. Dawet-dawet melu pengamalan PKK.